Udreg-udregan bab roti kasuwargan. Panglimbang 5 menit kapethik saka Injil Yohanes bab 6 ayat 52 tekan ayat 59. Para sutresna PLM kinasih. Salah siji kawinatesane manungsa mapan ana wawasan kang winates. Emane asring manungsa suthik ngakoni kawinatesan mau, kepara nutupi kawinatesan mau kanthi macak sarwa ngerti. Kanthi pawitan diri kang rumangsa sarwa ngerti mau, manungsa banjur mbijilian nganggo pamawase dewi. Tundone pambiji mau yo ora murwat. Dina iki wong-wong Yahudi padha udreg-udregan bab pratelan dalam Gusti Yesus kang ngendikake menawa sapa kang ora mangan daging dalem lan nginum rah dalem ora bakal pikantuk urip langgeng lan katangekake ing pungkasane jaman. Kepriye carane antuk urip lan katangekake mau? Gusti Yesus mratelakake menawa marga wong kang mangan daging dalem lan nginum salira dalem kasawijekake marang panjenengane. Sok sapa mangan dagingku lan nginum getihku, dheweke manunggal ing aku lan aku manunggal ing dheweke. Bali marang patrape wong-wong Yahudi kang padha udreg-udregan perkara pratelane Gusti Yesus bab roti urip. Wong-wong mau ora padha gaduh ing pamikiran menawa Gusti Yesus ing piwulange wektu iki nembe mbabarake ngelmu karohanen kang dhuwur. Piwulang iki lagi entuk gambaran luwih cetha rikala Gusti Yesus yasa bujana sadurunge panjenengane nandhang sangsara. Wektu iku ing satengahing pakumpulaning para murid rolas, Gusti Yesus mratelakake minangka daharan lan minuman rohani. Panjenengane mratelakake diri minangka roti lan anggur kang bakal kakurbanake kanggo kaslametane manungsa sak donya. Gusti Yesus mbaleni pratelane marang para murid supaya para murid mangan lan nginum salira lan rah dalem. Para sutresna PLM kinasih. Panyawiji marang Gusti Yesus kang marakake manungsa slamet. Panyawiji iki rinoso nyata jroning pasemon tindak memangan. Kaya dene panganan sak lebar didahar nyawiji marang raga kang mangan lan sewalike. Kaya ngono mau Gusti Yesus nyawiji marang sapa kang dahar salira lan rai. Kaya dene panganan nguripi sapa kang mangan, kaya ngono mau Gusti Yesus. Panganan kadonyan nguripi manungsa sakdawane lelono ana donya. Dene Gusti Yesus mujudake panganan kanggo marang urip langgeng. Iki kekeran ekaristi suci kang kudu diimani tinimbang di otak-atik nganggo nalar kang ora memadai. Saiki ayo podo munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama Sayang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus cadhong gesang kamulyan langgeng kawula. Kawula munjuk sembah nuwun awit nugraha satira dalem ingkang panjenengan pasrahaken kangge gesang langgeng kawula. Mugi kekeran menika tansaya ngiyataken iman kapitayan kawula. Mekinipun rikala sami nampi salira dalem ing bujana ekaristi suci. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.